liren terus-terus sing penak ah wis wayahe ngendikan iki jogete sing penak putih-putih ora popo aja lali bokonge digoyake dikasih egotane Mas apa Mas iki alhamdulillah iki kabeh mawon wonten sing request tiga minggu dan jadi alhamdulillah matur suwun sangat abote dereng tak buka niki nggih mangke pokoke nggih tak buka kok nek isine 1000 rupiah yo tak ketok apa hanya dia mau pecah 1000 iki nak request mau diminta padane iki rak popo. Oh,
Oh,
Thank you.